Nggih. Nika badhe caping gunung. Nggih nyuwun Bu. Ya ora apa-apa tapi nggih syukur-syukur wonten sing kersa jengleng. Jengleng lho Pak Kimen. Pokoke sak siap pokoke. Nggih, monggo Pak. Sing kepengin jengleng kula lho mumpung ngene iki. Dongan tak jengleng karo Mas Mahudi ning Mas Mahudi. Nah pundi? Kalah. So kae Mas Mahudi sing kalah waktu dina iki. Nggih mong men jengleng kok. Katane kula ya ora apa-apa ngeten iki lho. Lene Mas Mahudi kan ora wae kok aku. Nggih. Jane kancaku ketoprak kan. Oke, Mbak monggo, boten usah lingsem. Nggih. Aku wis pokoke cepet bae ngumpul jeneng liyane. Nggih. Pindingane ta? Yo. Zaman menika pun kasepuhan ning ya karo smile. Wah, pokoke jangan kuwatir. Kok niku ngangge rasa nggih ngangge lucu. Ben wetno. Nggih ta, Pak? Terus pripun niki mau? Kula tak pinter mriko ben nyawang niku lho. Kecantikan saya. Aja dipamerke. Kae sing anu sing ngomongan yo tok pameri kae. Nggih. Monggo kae wis bisa. Yen pelajar Ribon Yen pelajar ngomong karo Jano Mantep kok. Pokoke dhewe oke ya wani wong tak aturi monggo lho. Nek ana sing jengleng iku ya melu ngumpul. Ya. Kok dari sini tonton mriki lho. Amah mulai aku. Ayo. Diteruske. Senior menyuwun pangapunten kula begijikan. Tak mriki. Good. Gembong iki lho, nek tak liling ngono mau kok. Iki malah sing gembong lho. Panas
no